Raja nama dia parane jai mancing. Jadi apa ya kira kira mangan ini? Kur. Ja. Wopras. Roti gue. Ana kandang makani pitik. Wah, iko pras. Bowo iko lapo iko. Wah, yo iki dina rebo ngene libur ngajak lapo iko nge. Vera. Yo. Tak parani. Ja. Hei. Piye. Kelo makan pitik, piye? Eh, tak kira makan kadal. Piye lah malah makan kadal. Piye mbok jawab, nggo pancen men ndi iki? Mancing masalah? Enggak, ape ngarit. Wedah. Ora ape mancing iki ya, tetep ayo mancing ah. Libur-libur aku kok. Hei. Lah jeneng ndi? Nobong. Ya masuk ke pasar lah. Ya nang pasar langsung tok lho dik 2500. Ya saiki lho tangan makan pitik diluk. Pitik ora gedhe-gedhe lho kok. Eh jenenge kok pitik kok cilik. Aku ngene ora usah mbok pakani. Sangoni. Sangoni kon jajan dhewe. Ya nek jarang ngono sakno. Jarang. Iya, iya, iya. Ya ya pras ya percaya bener. Berat edan. Saiki. Nah, bebotot. Wes ayo. Ayo ayo ayo. Mur cacing ra. Ora lah. Wis sono ya. Lah mbok pesekli ngono. Wes, yo. Wah, makan mancing sih. Yo, hati-hati. Kok ora sing akeh wae. Yo. Dan ora ono. Dikono blok kowe. Wah, mama itu tuku jamu, Mang. Wah, biasa iku omongane tekan ndi. Panas-panas jam aja ta. Lah piye wong libur aku nganggur. Gedangan. Ya tau ndelik nang kene. Oh, pilihanku wis kuat karo aku. Wis. Wah, iki mah opo? Yo, gadget. Wis, wis. Iyalah, ora ngus. Kene lho. Ono wae ora iki. Lha kok biasane mancing nang kene apa ora? Ora tau. Iyalah. Jajal iki mau. Jajal, eh. Yo pengen libur ku mah. Jadi aku pancing aku mancing ora tau bawa aku kok. Mancing mutok bawa amat, kuat pro uang loh. Kau tuh mancing. Iya. Nanti ada tuh bawa minum loh, iyalah. Kala-kala di Chile iya. Loh, cekruk elor pras? Iya. Nanti iba double nih kok. Untuk semengeng sopo, orangnya semengeng. Oke. Zaman lawas sih gue kayu pras. Dasa ini harus modern lah. Harus modern. Ini harga berapa nih? Aku, murah toko. Iki loh pancingnya. Murah tidak loh. Kotak ini nggak malah. Aku tua kue ya, kata gitu. Saya upan tak ya. Tidak bagus. Tidak bagus, tidak parang. Iki pilih. Umpannya di. Umpan ya? Orang nggak umpan lah. Orang nggak umpan. Optimis lah pokoknya. Ono sing ngene, ono sing ngene. Iki piye? Mati lah nggak umpan. Piye lah kayak gini. Oke, tadi orang mau cacing. Cacing. Ini lagi si cacing lagi. Bete ini nih gitu. Karena megilan awas lah. Tak nom kok megilan. Udah, lah po. Kamu orang? Bisa. Alah. Robot iki lho Pak Urat. Lho nek aku ya insyaallah ada usaha. Ada kemauan ya enggak ruwet kayak gitu. Oh, edan. Kayak eh lho, kayak eh kayak uang lho Mas, eh. Enggak, kayak uang lho. Pengen kayak ngono. Piye lah masak cacing lho, cekul aja kayak ngene. Wah, iso, ora ora kodak kok. Aman pras gono iki. Lah malah. Harus tahan lah, Bras. Sabar. Mancing kudu sabar. Tapi aku ora sabar. Iya, sabar ngejok ya. Iyalah Wedi. Wih, strike bro. Wih, strike. Kok wong niki bejo cilik malah. Nek cilik-cilikan aku, Bro. Ya. Ora entuk piye iki, Bro? Iyalah kayak iki. Ora strike, ya. Ora direstoni mesti. Restoni lagi nyemplungno entuk. Ya, ngene iki yo. Piye? Rilis awal ojo oh, aja rilis oh, rilis kok gayane bahasane rilis ya pancing mas kok gede terus e ora lah aku dirasi ceklek lebok lebok plastik aku mati ya iki ya lah aja mau rilis ala bodo kene ah ndur pas aku kene ndak bisa lah ah oke aku apa entok
tapi nggak kapan. Orang pasti pak. Waduh, maka wanan. Kesiaran nek pacar kuanyar kok. Piye iki? Rapopo? Semangat, Dek. Yuh, pacar kuanyar, Dek. Urip nang yo. Bare. Berangkat. Pacarku anyar. Pacarku anyar. Woi, pacarku anyar, Dek. Pacarku anyar, Mas. Bangsa kan jalan terus semangat jaga kesehatan jaga muda lah kelati ya ngono langsung timasin Joko boleh rada diambil aku teman Joko bro kok siapa mau lah nggak sadar lah saya tak rilis sih ngapain tadi ini kira mati saya cerita aja satu si cacing gua pras bono sarang-sarang awas sarang. Soalnya urip nang desa ameh mangan dadak rambe dhisik. Kan malah pras. Yo kan lho, kan masuk air. Wah, kan. Oh, korban perasaan. Itu yang teriman, Bos. Yo, oke. Apa? Oh iya, ngono cek. Wah. Ayo. Dek, cewek. Kata aku tau roh sampean, Dek. Nang endi? Nang anu, Dek. Dadi gimana apa? Bali teko Ramban. Bali teko Ramban. Kata aku tau roh sampean. Aku ora asik roh sampean. Sino sawah sampean? Wah, sok kenal kowe. Sok kenal. Dek kapan, Reng? Sok kenal. Pokoke kowe nek sawah karo sapa ngono? Tukaran sitane tukaran tak pisah iku. Kowe nang gone gubuk dhewean. Aku lali, Mas. Alah, mosok ora kowe. Duh, salah wong kowe. Sok kenal. Tenan, Mas, tenan iki tenan. Lah sampean dhewean nang kene gimis-gimis ora. Mas. Apa balik? Piye nek? Mas sampean diombe sampean? Ngono. Mas ora dibawa, ora kerong ngono. Kok balik sih ono balik sih? Nah, yo ketemu wedok aku balik. Alah, wis kebalik sih, balik sih. Wis balik aku. Ya ya, kok tak sesel kok. Men piye sampean tak terke? Ayo. Kono ya? Iya, ayo. Tenan ya? Tenan ya. Ayo. Anu, kok jenenge? Yo mabar mancing karo mas-masku mau. Sampean kene, Dik. Sari ya, Dik. Sayang soalnya nek ono motor kan. Iya. Cowok sebagai pelindung. Aduh. Dino iki serat semangat blas. Awak rasane. Wah, ati. Gerak pasti.
Oh, iki wis sampean? Ame mampir dhisik. Mampire nanti dulu ya. Iya. Kalau boleh kenal namanya sampean siapa? Eka, Mas. Oh, Eka. Proja Taylor. Maaf ya, maaf banget enggak bisa mampir soalnya ya keburu tadi Mas Pras udah suruh pulang dulu. Aku harus ke rumahnya Mas Pras. Iya. Loh. Pacarku Eka aku malah karo sapa ya? Rabe resi iki malah. Aku nunggu deh Mas Pras. Makasih ya. Oke, sama-sama. Ya, ya. Dadah tas dulu. Sampai ketemu kapan-kapan ya. Tawaranane ya. Dek, Dek. Mas Kimpul kondi, Mas. Mau oh, mamang lho. Yo, mampir di sini aku, Mas. Ora iso mampir ra wong sing wong lanang ning kene Mas sapa? Aku gak kenal, Mas. Wong parake ngidul ngono. Lah kowe jagongan ning kene, aku roh kok ngono malah tak inceng ngene. Aku ora ngerti iki mang sapa? Aku lagi bali teko Ramban. Oh, aku lagi bar Ramban temenanan iki mang. Ramban kok karo wong lanang iku mang sapa ngono, Go? Aku gak kenal. Ora ono, ora kenal lek dijak balik. Lah aku diterno kok. Aku lagi ono masalah ngene wis atiku pegel kok kowe malah karo wong lanang liya alah. Boh, boh. Ora ono maaf-maafan, wis aku ora percaya karo kowe neh. Atiku iki wis mangkel wis pol mangkel jembuk gek ngene. Srana, moh moh. Jomong lah Mas Kimpul ngrungani aku. Pelaku bro. Aku nomah lo bro duwe mobil. Mobil opo kok mlaku? Mobil bro berah iku lho ngono. Lah aku mah jete mlaku iku lho wegah Pak mobil. Cepete nyoto bro elek-elek ke mlaku. Lho ada bro ah. Pacar ku anyar bro. Apa bro pacare manyar? Loh sate. Ora lah ketake. Sate kok gelem emosi. Sate.